Lah kemangan teko-teko iki lho. Oke. Hari ini apa ya? Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati kecane iki ya. Aku di Paran Pasir Kulot. Kok sore kan merapat mangan-mangan. Lah tapi Dan arep pijangnya di teleponnya. Kalau dulu aku ngeten wong, saya kan kumpul karo Pasir dengan aku. Ternyata teleponnya apa? Dia kok belum ada anu lho. Udah nih lho. Ini lho wong apa? Wah, Ya ora wong aku kan dhewean, tak kon nglupukno. Tak kulonan kan wis tak omong itu. Yo aku wis ditelepon kula diparani lho. Terus nyapa aku mbok rene. tak kira ki omongi mbok kan gak ero. Masa Karepe wis tiba kok kene bae kok turu iki lho. Sing kok kene udan ngene iki lho. ora to. Wonge pagi iki wonge mbek ngono, tak kumpulne kualono. ono ya aku. Wah, Yo. Jadi ini langsung mau kira kok. Nah, kira kayak kok. Ya udan lho. Yo. Lah kene udan ini lah nek bater omong-omongan. Iya tahu lah modele. Kau dibuka ke HP-mu? Alat ceng kok diolor iso kok. Olor enak kok dibuka no. Ora apa-apa. Itu tak anu kan. Sering kok gitu. Hah? apa ini jadi? Oh, iya loh. Oh, jangan radio tak. Banjir kok bagus ya. Pakai hujan dia teh banjir. Saya pintar kok ya, caranya saya kerja aku usahakan dulu. Kerja tukang dulu. Nama. Oh, iya. Wah, malam tinggi. Iki lho, arep ngopi ning omah. Arep ngopi barang kok. Telepon. Dan iya. Tak lho. Ya wae mangane. Ya kalau tuku menekan ki to karuan. Itu nek nek kon nak boleh lesu kok. Gak kole lesu. Malah wae. Aku kenapa kok milih sayap, Blok? Napa? Alasannya jelas ketat. Ketat jelas ada dagingnya. Kaliannya apa ada dagingnya? Tepung, tidak tipis loh. Iya. Ya ora. Ora pikir bakule lesu sampean kok malah Mulang kuwi bendino. Ya inilah aku tersego, tak gak mandatu, segone dijual kabeh. lha kuwi kerek masak. Ya Allah ya. Segone dijual kabeh, Ndok. Ora mikir wetenge piye lu gak kae. Ya. Oh ya, melas men ya ya. Ora manganan. Iya, aku tahu bener lah. Mana? Enak kok, iki gak bagian kita tak pangan no. Langsung wae maksa maksa kita renek ki apa to? Kadol to. Ya padha ta wong loro. Tapi lu mangan awan. Enake ayam karo sambel ya pangan. Ya Allah kok melas men ya. Ya ini kerombok, anaknya bener kue mbok rasa rapi anak-anak. Terus toh, yang anak-anak ini loh ya, anu mbok. Jangan kok ya melok-melok ngono. Malas. Iya tuh. Ya Allah ya kok melas men. Yo ora kok lah. Kedua malah didol loh mbok. Lah segoro iki didol ya pengen karek sitok. Ati pangan 3. Ya ada wong tuku ngesane. Ya wis tak didol. Ya. Loro rukun men to. Wong loro wis kaderane sing dulu.
Ya Allah ya. Sambel tok etan. Layak. Wong ngirit men iki lho. Lanjut ya. Anak wis SD. Anak malah SMA. Kaya ragat tok. Ragat yo. Ora apa-apa kowe ngono ae gak apa-apa. Wong loro kok melas men lho. Iya toh. Kalau wonge. Wonge kecewa toh. Untuk orang pengen tak ngomong. Kowe mendingan pelanggan. Ngono lho. Daripada awakmu mendingan pelanggan. Sama rela mangan, lawet telat mangane emah yo. Kok mana gak mana? Ya kan, ini kuat ada. Yo. Iya, kok bar maghrib. Wah, maghrib. Ya lama bar maghrib ya, Klot. Karena cocoknya telepon aku jangan ngumpul ini. Ya, ngumpul ini. Iki saya butuh iki kon batur iki lho. Nyatane koyo aku beceng dan lho. Tapi apa juga? Tapi apa pun? Oh, enggak. Ya, itu apa pun? Oh, enggak. Ya pengen lautan dari mobilmu ya. Hampir ringo. Gua kan orang itu juga orang kasih tak dulu ora wawane dhewe. Ora kudu. Kan wis diomongi to. Ini. Wah wis rene Klot nggih mampir. Kayak aku kan ngomong di pasrai tadi. Dipasrahi. Karena ngomong. Ngono. Ini udah mati. Makanya tak WA tak bales sih komen tentang lurus kok. Maksudnya lagi bocor. Oh, tinggal itu. Dagang-dagang bos hujan kayak ngene iki lho. Iki lha wis diomong karo kowe di pasrahe karo 3. Bar maghrib. Ngono. Jumat barang. Mata aku depan ngomong. Ngomong kabeh. Lah kek Klot wis nggone Pak Adi blotong. Ngono lho. Oke. Oh, tadi juga toh? Apa nih? Nah, Tenang dong. Tahu menangin. tenang nih carban toh. Apa dapat kira apa? Ora perkara kuwi. Neng. Ya main ae ngene iki lho laudan ini lho ana tukane kopi ngono lho. Iya. Kok iso. Ya, enggak ngekak noy. Lah nek ora iki lho. Kok iso. Nah, aku yang milih daging, orang pinter. Bajingan, pinter ngerti nek Pintar. daging. Sakol milih daging. Nek pas anu ae jajal, yo. Iya, ceng. Ijek kurang to iki. Masalah wae jatah mangane akar dhewe. Oke lho aku yo. Iki kan protein to, Bro. Dam. Oh. Aku enggak. Yep, ya. Dolar iki piye ngos. Wong iku piye aku ora ya. Kok iso. Tak iso lah ana tempat kerja. Ada ya orang iso, soalnya jaringan ringkas. Aku ora bar minta, Pak. Ngaji. Yo, murah. Iya, Dak. Enggak aku kok lambat mati minta yo enggak iso iso larane kono langsung mulai. Soalnya aku dijujukan dulu. Nah, wes ngono lho iki vlog hari ini nyebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.